Bismillahirrahmanirrahim. Walutan isqala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tubsirun. A innakum la ta'tuna ar-rijala syahwatan min dunin nisa'i bal antum qaumun tajhalun. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutim min qaryatikum. Illa angqalu akhriju ala lutim min qaryatikum innahum unasu yatatahharun. Waluton lan ngilingo sira Muhammad ing Nabi Lut utawa ngelingno sira tentang ceritane Nabi Lut mansuban di lafadz luton dinasabno biskur kelawan fi'il uskur muqad darin kang den kira-kirakno qablahu utawa muqaddaron sifate lafadz uskur kang den kira-kirakno qablahu kang sedurunge lafadz luton wazkur luton. Wa yubdalu lan den badal minhu sanging dawuh waluton apa dawuh isqala liqaumihi. Nalikane ngucap sapa Nabi Lut liqaumihi maring kaum Nabi Lut atatun al-fahisha. Atatun ana ta nekani sira kabeh al-fahisata ing barang sing jemberi, fahisha nu sing jemberi, sing jorok, sing elek. Maknane al-liwata tegese nekani liwat. Liwat tu nekani tiyang sejenis. Wa antum hariti sira kabeh tubsiruna iku ningali sira kabeh. Maknane transparan itu. Ayub siru tegese ningali sobat dukung sebagian sira kabeh badan sebagian inhimakan krana larut terjerumus inhimaku larut sing pun terjerumus dalam wong Arab nak darani inhimakan kelawan larut sing terjerumus fil maksiat ing dalam maksiat. Ainakum monotos ture sira kabeh bitahqiqil hamzatan ainakum matasilisati nasil sing kedua ainakum wa idkhali alifin nglebokno alif bena antara hamzatin ainakum alal wajhi ing atase wajah loro. La ta'tuna yektene nekani sira kabeh ar-rijala ing wong lanang. Ken nekani syahwatan ing syahwat ing seneng min dunin nisa tanpa seneng wong wedok. Bal antum balik di sira kabeh kaum tajhaluna kang geblek sira kabeh kang ora ngerti sira kabeh. Kowe ora ngerti akibat fi'likum ing akibat sangka perilaku sira kabeh. Fama kana mengko ora ana apa sa'an utawa fama kana mengko ora ana iku jawab kaum iki dadi jawabe kaum Nabi Lut apa kecuali jawaban illa angqul. Kecuali ento komentar sapa kaum Nabi Lut akhriju ala lutin. Akhriju musira sira kabeh ala lutin ing keluarga besare Nabi Lut. Ahlahu tegese keluargane Nabi Lut min qaryatikum. Saking desa sira kabeh. Innahum satamne kaum Nabi Lut iku unasun iku manusa ya tatahuruna kan sok suci kabeh. Sesuci kabeh min adbari rijal sanging pira-pira dubure wong lanang. Fa anjayna mongko nyelapno ingsun ing Nabi Lut wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut illa mar'atau kecuali bojone Nabi Lut. Qadarnaha nakdir ingsun ha imro'ah ja'alna tegese gawe ingsun ha imro'ah tak gawe ditakdirina. Kelawan sebab takdir kita tak gawe minal ghabirin saking wong sing melok kena azab ail bakina tegese kang karek kabeh fil azab ing dalam siksa. Wa amtara lan maringi udan ingsun alihi ing atase kaum Nabi Lut mat toron kan udan tenan. Buati al matar hijaratus sijil iku watu sangka neraka sijil ahlakat hum kang rusak apa hijarah hum ing kaum Nabi Lut. Fasa mongko elek banget bisa elek banget apa matar mungkarin apa udan kang dikekno wong sing wis dikai peringatan. Bil adabi lan siksa matar hum utawi udan sing kena ning Nabi Lut. Kena neng kaum Nabi Lut. Di kalau terang nggih masalah kelainan seks niku jelas haram. Meskipun yang sudah muqaddar sing ditakdir iku sekitar melo-melo. Dieling-eling nggih nak sing ikhtiari niku iso rubah niku dosa. Tapi nek ndekne wis ditakdir kelainan, jika tidak fi'lu ya, tidak real melakukan itu ya dianggap wong saleh. Mulane tenggene Ihya, tenggene kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah niku wonten crita tiyang mukhannis. Mukhannis bocah banci. Dia didesain pangeran supaya banci. Seneng wong lanang, ora seneng wong wedok, terus macake gaya-gaya wong wedok. Niku jika jibillah wis diwatakkan begitu dan tidak melakukan sesuatu sing melanggar syarat, misalnya tidak melakukan liwat, tidak melakukan seks bebas. Itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu itu takdir napa? Takdir. Makanya ada cerita mukhannis meninggal, masyarakatnya tidak mau mensolati karena dia banci, hanya ibunya sendiri yang menguburkan. Terus ada wali abdal di situ, ini dicerita di kitab-kitab.
Wali Abdal tadi saged mukasyafah diutus pangeran kan nyolati niku. Nyolati mukhonis tiang wandu sing dikucilkan nopo masyarakat. Makanya harus dibedakan orang gay yang amdan sebetulnya bisa normal. Okay. Dengan mukhonis wandu yang tidak melakukan kegiatan seks. Lalu kalau kadang-kadang nak tengah lampu merah terus sono mukhonis jadi tak kayak kadang-kadang kalau diprotes santri-santri sing fakir. Gus, wong lanang nyerupai wong wedok nyerupai wong lanang itu dosa gede. Iya nak dene sing kepengin, dene yo ora kepengin. Dene yo ora kepengin nyerupai wong wedok, yo ora kepengin nyerupani wong lanang. Wis ngerti-ngerti dadine ngono iku. Itu benten, wis ngoten pangeran kersane ngoten. Tugale kula eling didhawuhi bapak, kowe aja geman ngaram-ngaramno medhit itu haram. Bapake jare bapak. Tapi nek anake gak haram, kula nate protes kok saged. Aku di santri medhit tak didik, tak terangno hadise fadilah sakho itu tetep medhit. Jebule apa? Pancen bapake wis medhit, turunan angel tak jare bapak. Dadi wong nek turunan angel. Ayo jajal turunan wong goblok, ulang ngaji nganti mati ya kangelan. Mulane aja geman mondok ning bekase gurumu. Mergo ngono anak goblok dadi ya persis bapake. Niku Mbah Mun sakniki kan sepuh sanget. Saking sepuhe sakniki sering dipondoki alumni angkatan awal. Metu nak bocah goblok dadi oleh cung bapakmu. Karane niteni zaman bapake. Mulane nak mondok hindari mondok menangi guru. Merkarane kok konangan to. Nah, jadi nak gosok rupane persis be bapak itu. Sak goblok gitu. Lah ngoten niku donya ngoten niku, mulane wong kudu ngaji, mulane ngendikane pangeran donya ku iktiya tauan aukar. Jadi anggere bapake medhit bae medhit, anake dipondokno. Kiai ini kok entekno le ngaji fadhil sakho, fadilae wong lomo, entekno, dingin ae den. Ora ro pancen sele gak nyambung. Pancen wis. Mane jare bapak nang ngandani kula ndren. Wis ben dadi kiai kok aja geman arep-arep dijajakno wong medhit. Apa meneh disatekno. Kok saged, Pak? Wong medhit iku awake wae ora tau disatekno, meneh wong liya. Artine wong nek medhit mesti medhiti dirinya. Tuku mobil ya mangen ana awak. Ya manono kiai ini arep-arep dikai lho ngawake dhewe wae di medhiti apa meneh wong liya. Lha iku sing kita ora ro, kersane pangeran ikhtiya tauan oke. Anake wong alim, mbah-mbahe walim, mungkin ora kepen alim lah ya alim ae. Kula ora tau dicita-cita dadi wong alim, tapi bapak kula ngalim ngerti-ngerti ya ngalim. Resikone ora ana wong ngelem. Dadi kiai sak Rembang krungu kula alim gak gawe. Pantes lho ngono tok kuasir. Sajane jos jenengan cara alim, wah debutan wah. Kok iso? Tapi lala ra iso akhirnya. Nah sing turunan wong komentare ya wis biasa. Mbah-mbah wis alim terus biasa. Lha iku pangeran, mulane angel kita ngukumi wong angel. Mulane ketikane Nabi takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Ini apa lagi? Takhayyaru linutafikum fa innal irqa napa dassas. Wong iku nak ragi kon milih nasab sangka wong saleh. Mergo nasab fa innal irqa. Sambungan nasab itu mesti mengalir. Dassas itu pasti mengalir. Mulane kita itu bingung tenan. Nah ya misalnya nyon sewu nggih bapake mangan barang haram, penggaweane narkoba. Terus era tuwa tobat. Tobat anak dipondokno kepengin langsung soleh. Niku cara malaikat bagian manajemen sel kan yo nak delok niate soleh kudu anake langsung soleh, tapi nak delok sisa-sisa pas produksi nganggo kekuatan. Kefasikan kudune fasik. Kiai ini wis ora sabar tetep diboyong wong nakal tenan. Kiai pe boyong ora oleh pangeran wong apik kepen apik kok diboyong. Dibaro ya ora kuat tenan wong ijek nakal. Wong tuane semua ngomong-ngomong. Oh iso kandhane aja niru bapak kok tetep niru ae lho. Dia malah sele tetep bergerak sendiri. Lah iku paling angel ning ngene bab fikih. Padahal paling angel iku piye hukume muqaddar, barang sing wis ditakdir hukume piye. Iku angel tenan. Ya apa fa innal irqa napa
das. Jadi kita ya percaya pengaruh pendidikan, pengaruh lingkungan, tapi kayak kudu percaya nasab. Ngendikane Nabi takhayyaru linutofikum fa innal irqa napa das. Yus kudu ngono. Bang bapak ngapal Quran ora iso. Jak jus wae ora apal. Yo tau jajal yo ora apal tenan. Ndo anake bareng mondok Quran kok kon lanyah. Bareng ranya kiai ini disalahno. Yo gene sing salah ku gene. Wong gene gendek yo gen rapalan kok kon anake. Mulai dari kiai-kiai, nasab kudu dikenal loh, maksudnya di kepentingan. Kalau nak santri ini bodoh, misalnya no bapak, orang kiai ini. Saya kuangel, ini bab ngoten ini kuangel. Ya mulai ini penting ngaji, gitu. Terus Kanjeng Nabi ini sering ngeling, no sunnah Allah itu macam-macam. Ono sunnah yang berdasar tradisi. Wong elek lah nak kumpulan wong apik, suwe-suwe gitu dino apik. Itu ya mungkin. Nasab gimana? Sawangane anak wong alim wis terputus ora alim ngerti-ngerti turunan ketujuh nggih. Alim. Kok beling malih alim. Yo mau mergo fa innal irqa napa das. Terus kita kudu percaya nggih pengaruh nasab niku nggih kudu percaya. Piye-piye agama ngolehno nikah nganggo wali. Wali niku mergo berdasar napa? Nasab. Nasab cara Islam niku ditentukan bapak kandung. Bapak kandung sing ora berdasar gen tapi berdasar nikah syar'i. Kalau baleni malih. Dadi agama iku ya aneh. Agama ngakoni sistem medis, sistem ilmu kedokteran. Nak sel iku mesti mengalir ke berikutnya atau yang berikutnya anut yang sebelumnya. Tapi agama niku nganggep sel iku gak ana gunane illa binikahin sahihin kecuali dengan nikah yang sah. Jadi misalnya anak zina, ini rumah ono tenan kan, sampean kepengen untuk barokah ilmu fikih. Keramat ora usah wiridan nang alim fikih mesti keramat. Kulo nu rapati wiridan itu keramat. Wonten tiyang lanang, ono nggih. Misale zina mbek Sri, wedok. Zina umur 2 bulan kandungan terus dinikah secara syar'i. Terus delala anaknya wedok, Itu anak wedok ini tidak ada hubungan nasab dengan bapak karena saat produksi tidak dinikahin sahihin. Sehingga mazhab Syafi'i itu ekstrim. Andai kan bapaknya ngawin saja sah karena tidak ada hubungan nasab. Yes. Bahkan bapaknya andai kan ngawin sah mergo tidak ada hubungan nasab. Tapi yo gendeng mesti tentu gendengnya gendeng. Itu yang membedakan mazhab Syafi'i dengan mazhab Hambali. Cara mazhab Hambali enggak. Nasab itu ditetapkan Tuhan itu bisna ini dengan 2 hal. 1 bin nasab gen, 2 bi akdin sahih. Cara kula setuju mazhab Hambali. Alasan mazhab Hambali piye wae mun iku cara adat diarani anake. Nek diarani anake ya ora oleh di kawin. Nah itu gara-gara zaman Abu Hanifah Sugeng. Ini kan sampean ngerti ngaji usul fikih, zaman beliau ngaji Sugeng. Niku nak maknane ngeten, wala tangkihu manakaha abaukum minan nisa illa maqad salam. Nah Abu Hanifah maknane ngene. Kamu jangan menwati. Menwati itu mensetujui orang yang pernah disetujui bapak kamu. Itu cara maknane Abu Hanifah. Jadi misalnya nak contoh Mustafa elek, Mustafa mau pilihan kok demenan kan elek. Elek. Rasa contoh. Misalnya Zaid itu di bapak, sing bapak itu demeni wong wedok. Demenane bapak orang nikah demenan. Zaid demenan tenan demenan. Didemeni ya ora dinikah, tapi masyhur didemeni, ikrar misalnya. Suatu saat bapak itu mati, Zaid itu ora oleh ngawin mantan demenane bapak. Cara mazhab Hambali piye tau dikeloni bapak. Nah cara mazhab Syafi'i yo oleh wong urung di nikah. Kesetuju di. Wis setuju demenan. Iki urusan hukum. Lha iki ben ro fikih, ben dadi wali. Wong sampean wiridan tok kudu ro hukume fikih. Jadi wali ono sing dadi wali mergo wiridan ra tau maksiat ana mergo ngalim fikih. Kok alim. Lah wong milih sing pertama. Kewiridan relatif gak mikir. Jadi pendaftarnya lebih banyak, peminatnya lebih banyak.
Wali jalur fikih, jalur arem iku repot datang apal alfiyah bareng kangelan kabeh. Boleh. Jadi artinya ngeten cara madzhab Hanafi, madzhab Hambali, piye-piye nasab sing kecelok anak iku ya anak mergo gen. Terus syariat ngakoni anak sing lewat akdin sahih atau nikahin sahih. Nah cara madzhab Syafi'i boten. Liyane syariat itu mambudah, dia harus dibuang. Pokoke ukurane iku syariat. Tapi madzhab Syafi'i lucu, ana naif mosok wong ngawin anaknya. Ya mau secara gen kan anaknya tenan, tapi berhubung rane kasofi, bapaknya oleh ngawin anaknya. Anaknya oleh ngawin mantan demenane. Nah, cara madzhab Hanafi Hambali ra oleh. Jadi nak kowe di bapak demeni wong ayu, bapak amati ra oleh kira biom iku wong tau dikeloni bapak. Iku malane wala tangkihu manakaha abau. Nah cara Hambali ku ya loro-lorone sing dinikah bapak secara sah ya ora oleh nikah. Sing tau didemeni bapak ya ora oleh dinikah. Tapi kira usah terus lah nek didemeni tok malah ra oleh kok malah takok. Iku malah buyute ra oleh kok malah takok. Nek ra oleh dinikah tapi oleh gak di malah geblek meneng karo niku. Senengane kok cerdas goblok iku cerdas fasik iku jenenge wong kok bayangno. Mulane nek ana wong remang-remang, misale wong-wong kawin pacaran sik terus ana isine lagi di kawin. Terus bapake suatu saat mamang, kula nggih nate ngalami ditakoki ngoten. Anak tenan mamang Gus. Riyen niku dadine sedurunge kok sapi sik cangkemmu. Nek anak kira oleh dadi wali. Piye-piye kowe ngumpuli sedurunge nikah. Maksudnya akhirnya mbok kawin. Mamang Gus. Wah ngene iki nyal-nyal kiai waline kudu loro. Pertama kowe, kedua hakim. Nak tepak anakmu ya kowe sah, nak tepak anak haram ya sing sah wali. Wong fasik nyal-nyal. Tapi kalau mau tobat, tapi ternyal-nyal opo gitu. Akhirnya waline dobel. Piye kejajalan dokon. Kok nak cari Imam Syafi'i gak sah bapake dadi wali wong ora ono nikahin nopo. Nikahin nopo? So. Lego angel ning bab-bab ngoten niku angel gitu. Terus kita beragama niku Nabi nggih nate ngendikan ikhtiar. Ya wa takhayyaru linutafikum fa innal irqa dasas. Iku milih tempat sing kanggo ngecurno manine sampeyan. Jadi istilah Nabi takhayyaru linutafikum. Milihlah untuk meletakkan mani sampeyan. Pilih di tempat yang benar. Manane rahimnya perempuan. Fa innal irqa dasas. Ya ora kudu gede, ora kudu wong saleh kaliber, pokoke turunane wong saleh. Wong saleh ya ora kudu ideal soalé. Saleh wis kelas-kelasan, sing kelas-kelas ringan, kelas berat macam-macam. Terus pantese wong alim ya entuk bojo keluarga kiai sing babae alim, aja sekedar saleh tapi ra alim. Maca kitab blobor ya aja, maksudnya sesuai kelas-kelasan. Paham ini penting kalau terang. Mergo engko iku ana kesalahan. Kula baleni malih. Mergo engko iku ana kesalahan sing di luar ikhtiare Bani Adam. Iku kesalahan gen. Ana wong turunane wong medhit. Bae medhit, bapake medhit. Putune wis ngaji, ya ngaji fadhailus sakhok. Fadilahe napa lomo. Gak mandi ya. Tetep wae medhit. Wis sak ngono kiyene kudu ati gedhe, cung wiridane cung kesel nang ngandani kowe kon lomo. Sibat atiyane perkarane wis ngerti-ngerti di watak. Medhit. Lan dhewe bapak aja geman gedhe-gedhe teman-teman. Nak pero bapake lomo kok medhit salah, nek bapake medhit kenyalano ora iso medhit. Turunan. Jebule bareng diteliti, mbae ya wis medhit wangel iku malah dadanane wis akut. Wis napa? Wis akut. Atau orang Jawa teleke digoreng meneh. Orang Jawa wong medhit tak istilahno taeke wae digoreng. Kok barang sing wis kebuak ra kanggo wae dimanfaatkan ulang. Saking napa? Medhit. Medhit wis repot tenan. Lah iya ku paling angel ning bapakku. Mane Nabi yen ate ngendikan nasab, yen ate boten. Yen ate ngendikan nasab Al-Qarib, Ibnul Qarib, Ibnul Qarib. Wong mulya mesti anake wong mulya ya anake wong mulya. Yusuf bin Yakub bin Ishaq bin Ibrahim. Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Wong mulya anak wong mulya Yusuf
bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tapi kowe ngimani ngono ya ora oleh. Buktine Ibrahim wis macet. Kowe Ibrahim bin Azar. Ah, kowe nganggo iku wae, paham. Paham ya? Jadi sing ra nasab diterusno Ibrahim bin sinten Gus? Lah ngomong nasab nak ora wani nerangno ngono. Yusuf bin Yakub bin Ishak. Macet. Nah, mereka wong sing dinasab ora siap Ibrahim bin. Soalnya khilaf ulama Azharu paman Pak Deus kangelan gendang terus satu. Nanti kalau sering diceritani, saking guru-guru kula diceritani Mbah Zubair wae Bang. Mbah Zubair sering cerita, nasab itu iso dilawan, agar kowe tenanan sregep iso dilawan. Kuriyen ngono kiai jenenge Kiai Saleh, alime ra karuan. Saking alime kiai-kiai santri-santri Madura mikir, nak kiai alime ngene bapake malah kaya apa. Suatu saat bapake rono dolan nguyuh pinggir musala ngadeg. Terus nguyuh pinggir musala. Dikhelah santri berusaha kusnudon. Iki semakom jazab dikhelah. Dikhelah aku ora kena. Nguyuhe terbuka pinggir musala, dikhelah ra kena. Ditakwil piye wis ra kena. Akhirnya takok mbek kiai. Pak Yai nyuwun sewu badhe tanglet apa, Jeng? Jenengan kan tiyang alim alamah ya, Jeng, terus piye? Nyangka kula bapake jenengan iku langkung alim. Jebule Pak Domunya pikir musola. Tapi kiai ini tenang. Lho bapakku iku alim. Paket. Tapi kok ngono pikir musola. Iya tapi bapakku wong alim, wong pinter. Kok saged? Mergo iso minterno aku. Bapakku mutusno aku mondok akhirnya dadi wong alim. Mergo iso minterno aku. Sing bodho ku mbahku. Piye-piye bapakmu di keputusan terpenting dalam sejarah yaiku mutusno kowe di pondokno. Paham mesti. Jadi bapakmu pinter mutusno Mustofa di pondok. Tapi bareng terus sing bodho iku mbahku. Ya, sampean kabeh kira-kira jenis iku. Sampean kan wis pinter iso nggo jalalan kalor ngidul. Bapak merangkau jalalan isih awam tapi pinter mutusno anake kon ngaji. Lah sing bodho. Lah abang bodho buyutem luwih bodho. Niku nunjukno nak nasab iku kena dilawan. Nggih Nabi nggih gadah contoh kathah. Anak Abu Jahal pintere ra karuan, jenenge Ikrimah bin Abi Jahal. Padahal anake sinten? Abu Jahal. Darah niku anake Abu Lahab nggih pintere ra karuan, padahal anake sinten? Abu Lahab. Iku pangeran. Pangeran itu saged ngatur dunya sitok dianutno adat sunnatullah yaiku hukum adat sing sitok dianutno innahu ala kulli syai'in. Nah, kalau nanti ditanya pakar-pakar falak, Pak Bahak, kalau menurut Anda waktu sholat di fikih itu gimana? Dia ahli falak dan pernah belajar di beberapa benua. Ya menurut saya ya biasa, karena Mekah itu katulistiwa, ada khatulistiwa, ya Mekah itu 12 jam, sama-sama 12 jam. Sehingga Nabi ketika sugeng, waktu zuhur ya, hina zalatis syamsu, terus nanti kalau dilusyak mislahu, jadi asar lebih sedikit. Kalau huruf syamsi ya maghrib, terus hilangnya asyafakil ahmar, mega merah ya jadi apa? Isya. Terus dia cerita, di Denmark itu, di Denmark itu 24 jam itu siang terus. Jadi di setahun itu ada 3 bulan yang siang terus. Jadi siang terus, 24 jam itu siang terus. Nah sekarang kalau di Amerika malah sampai 18 jam siang. Jadi nak ngenteni surupe srengenge itu jam 11 malam. Jadi nak ape buka ngenteni surupe srengenge ngenteni 11 malam. Lah wis ngono kok bar 3 jam wis srengenge sampai metu meneh. Apa bingung terawih? Di kutub utara, kutub selatan tidak pernah ada matahari. Ya seperti itu. Makanya sampai sekarang kan fatwanya Rabitatul Alam Al-Islami kan berdebat 2 kelompok. Sebagian ulama mengatakan dikonversi jam standar yaitu puasa 14 jam. Rata-rata puasa itu kan 14 jam. Anggap saja mulai jam 4 pagi sampai jam 6.
Paham ya? Tapi di sana puasa bisa 18 jam, bisa 20 jam. Tapi ada ulama yang mengatakan tetap ngenteni surup. Dia mau ngenteni sak buka jam 11. Lalu dia tanya saya, itu Qur'annya gimana? Ya saya jawab, itu tadi. Allah itu punya adat. Sunnatullah diikuti hukum adat. Kata suwaladhi ja'ala syamsana dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila dita'alamu adadas sini nawal hisab. Misalnya Allah ngendikan wan nahari ada, ya wasamsi ada, wal qamari ada, itu normal. Normal, artinya normal itu ada khatul istiwa. Kalau Indonesia itu kan kita hidup di Indonesia jadi wong alim ku bejo. Mergo kitab takrib ora bodoni. Ya nyatane wektune subuh nak sause tuluk samsi entek, ya ana tuluk samsi. Waktu ngasar entek, ya ana hurubus. Saiki takrib waca ning kutub, utawa ning Denmark. Ke maca takrib ning Denmark. Waca. Jenenge poso iku fajar sodik nanti surupe srengenge. Surupe kapan, Pak? Wong ora tau surup srengenge. Utawa waca ning kutub kitab takrib. Waktu duha iku nak srengenge sakmene. Budi Pak srengenge ngene. Nah, bingung. Tapi karena kitab itu dikarang di Arab Saudi, dan Arab Saudi ada khatul istiwa. Kita di Indonesia juga sama-sama diliwati khatul istiwa. Sing dadi bahasa Indonesia khatul istiwa. Niku sangka bahasa Falak napa? Khatul istiwa, garis tengah. Kita sama Arab Saudi itu sama-sama garis tengah. Makanya kalau Ka'bah Suratul Ardi, Ka'bah tengah bumi ku wong sing ngerti falak mesti percaya. Mergo diliwati khatul istiwa mesti ning tengah. Cara Kanjeng Nabi Ka'bah ditakok kutub terus Nabi ngendikan iki tengah bumi mesti diguyu wong kutub kok tengah bumi. Ngene Nabi yo pinter tenan. Dene umate mbah, Nabi yo pinter tenan. Umate sing pinter yo karek sithik. Sing akeh mau arep-arep syafaat nih. Tapi Allah itu gak ada adat. Di balik adat sunnah itu Allah duwe adat niku ngetokno na annahu ala kulli syai'in qadir. Iku tengene ayat qul ara'aitum in ja'alallahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu wa ya'tikum bidiya. Kamu harus tetap berpikir, bisa saja Allah bikin malam itu selamanya. Lalu siapa yang bisa mendatangkan siang? Terus diulang lagi. Qul ara'aitum in ja'alallahu alaikumun nahara sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairu wa ya'tikum bilailin taskununa fi. Kamu harus juga mikir bagaimana kalau Allah itu menjadikan siang itu terus menerus. Lalu siapa yang bisa mendatangkan? Artinya orang harus memberi hak Tuhan untuk bisa bikin siang terus menerus dan memberi hak Tuhan untuk bikin daerah itu malam terus. Dan itu secara faktual ada. Misalnya malam terus menerus Anda bisa contoh di kutub karena ada apa? Matahari. Yang siang terus kayak di Denmark. Yang sedengan khatul istiwa kayak di Indonesia. Sekak minat atau jadi ulama kena mikir dong. Nah, ngomong dulu ulama, nak tengok ulama no salam template, aku kiai ra ulama. Ulama itu mikir terus, nanti rakyat berseneng. Aku bingung. Tapi tetap dulu si pangeran orang Arab ulama kelaparan ini. Tapi tetap luwih bingung di bang kiai. Jadi kayak kudu roh bedane ulama bagi kiai, tetap bulet ulama. Kalau diskusi itu sampai capek berkali-kali, saya ketemu mulai dokter tafsir sampai dokter fikih sampai dokter astronomi. Yang itu sampai mengumpulkan jurnal-jurnal internasional tentang fatwa ulama dunia tentang yang seperti itu. Aku yang berkorek sebat sawalis geger. Padu mau poso. Enggak akan geger poso. Padu merung siap poso tuh boleh geger. Siap poso wis tenang ae. Paham ya, iku Allah yang ngendikan nak manusa iku anut bapake mbake jare corong Jawa kacang anut nopo lanjut. Tapi Allah ya tetep ala kulli syai'in qadir. Iso wae gawe wong elek nglahirno wong apik. Iki contoh sing masyhur, contoh paling gampang ya kados Azhar sing masyhur nggih bapake Nabi sinten? Ibrahim. Duwe anak Nabi sinten? Ibrahim. Saiki era Nabi Yakub yo iya nak contone Yusuf soleh, tapi nak contone Yakub dia anak Yahuda. Yahuda beling apa apik? Beling anake sapa? Nabi Yakub. Iku pangeran. Yo ana contoh Yusuf bin Yakub soleh, tapi ana contoh Yahuda bin Yakub. Yo
belum ya udah sing niat mata ini Nabi sinten Yusuf. Padahal podo-podo anaknya Nabi Yakub. Pangeran mbok warai ya tetep ya soal aku lisain kotir. Lan iki kudu mlete, iso wae Gus Bak swargane dhisik aku. Piye wae apa ala lisain kotir. Kudu yakin, kudu pede. Wis gak apa-apa, setimbang ra duwe nikmat pokoke GR-GRan ngono ae urip wis penting. Lan kula nate ngaji, nate maca kitab sampai saiki sik kepengin muga-muga kitab iku salah. Padahal tak maca muga-muga salah. Kono wong papat iku mujahid fisabilillah, iku wong mati syahid, wong sugih, wong melarat sabar mbek ulama. Iku bolak-balik sing menang akhir wong sugih. Nanti tok akhirat ku sampeyan sing menang iki wong sugih. Mergo jare wong sing mati syahid wis ning pintu swarga. Aku sing mlebu swarga dhisik. Mun iye wae fadhailus syahadah. Fadilah mati syahid ku jelas ning Quran hadis. Jare sing fakir sabar, fadilah fakir sabar yo hebat. Kudu aku sik sing mlebu swarga. Jare sing sugih, fadilah wong sugih lomo iku wis gak terkirakan ning Quran hadis kudu aku sik. Terakhir ulama, ya mau fadilah ulama itu luar biasa, kudu aku sik. Hasil akhirnya Jibril diutus kon lakoni. Syahid, kowe kok roh fadilah syahadah. Jare sapa? Jare Pak Kiai. Ngojo dhisiki gurumu. Nggih. Wis mulai menang. Fikir sabar, kowe kok sabar sing marai sapa? Kiai. Ya wis aja dhisiki gurumu nggih. Sugih ngono, kowe kok lomo. Kok roh fadilah lomo sing ngandani sapa Pak Kiai. Ya wis aja dhisiki gurumu. Wong telu iku sepakat. Sepakat Pak Kiai mlebu swarga sik. Pak Kiai ini rawani. Lho kok ora mlebu swarga tuh? Masalah sing biayai kula niku. Dadi kiai niku sing diwedeni ora mati sakit. Kok ora wis disepakati wong telu mlebu swarga sik. Mboten Gusti. Perkarane apa? Sing biayai kula niku. Sing biayai pondoke uripe dekne lho sing biayai wong sugih. Ya akhirnya menang-menang kan sudah. Menang suka menang dojo akhirat. Saya sing larat pula balik suka menang. Lah muka-muka cerita iku ora bener. Kenapa nganti saiki berharap? Ora nganti saiki saya berharap. Cerita iku gak bener. Menawa iku bener berarti wong suka menang donya. Dadi aja ning donya wis menang ning akhirat iki. Ya kiai nggih pondok rata-rata sumbangane wong larat wong suka. Tapi muka cerita itu salah guys. Kalau lah ya seneng nak salah. Kalau yang melarat orang jenis wong suka. Jadi ya muka salah kan. Iku rak Quran rak hadis iso salah teman pokoknya di. Jadi paham gitu. Jadi Allah niku gadah sunnah. Misalnya umumnya dunia digawe ngeten iki. Ono wasubhi idza tanaffas, nggih ono walaili idza adbar walaili id adbar. Tapi yo ono dunya sing kul ara'aitum inja'allahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah. Man ilahun ghairu ya'tikum bidiya. Terus dibaleni malih. Nak misale sing nahara sarmadan iku man ilahun ghairu ya'tikum bilailin taskun. Iku pengen. Mane kena ben ngalim maca Quran kaya nganti paham kabeh. Jadi mau ono Quran niku mau Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Contoh Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Tapi ono contoh Yahuda yo bin Yakub. Yahuda beling to ora. Ana ono Gus papat loro beling loro ora sanggep mewakili. Ngono kok kaget. Mana kiai kok beling? Ya keben to pancen lagi ditakdir. Beling kok kowe sing geger. Ngono ki ra malah di anak kok kowe sing mana iki kok beling koyo Kanan. Ya kowe ora rasane dicoba di anak napa? Beling. Barno ra wis urusane pengen. Lah opo kowe melok-melok. Wis biasa mau. Anak iki beling kok ana sing saleh, wis kodang tenan pangeran. Salah kuli saib, wis diruna wis kok repot. Ngono ini ngono. Anak mbah kok ana sing beling, variasi cuk. Tapi ambek donga nak dalu kumko husnul. Dadi rasa repot urip wis biasa. Kula baleni malih iki. Sing dikritik Quran iku gawe sing amdan sing melakukan perilaku seks menyimpang. Tapi nak mukhonnis sing takdiri, tak ulang lagi mukhonnis sing takdir dan dia tidak melakukan seks menyimpang, itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu juga ada pilihannya sendiri. Kowe eling-eling. Jadi kowe ora oleh ngucil wong sing ngerti-ngerti takdire ngono.
Ya sakake wong dene ora roh tedhik. Ora roh napa? Tedhik. Nah, kecuali kalau secara syariat real melakukan pelanggaran, misalnya dia melakukan seks yang enggak benar atau punya kelainan apa sing duwe akibat ning wong liya. Nah, itu baru kita ngukumi. Kalau ngendikane Nabi, umatku dihisab iku nak lagi omongane fisik gak malam tata kalam au tak malbi selagi tidak jadi aksinya nyata. Malam tak mal kemana diterjemah selagi itu tidak punya perilaku ri. Paham ya? Jadi kudu ana bedane coba pepek wong ngono terus mbok gedeng wah iki mukhonnis wong lanang kok wong wedok iku dosa. Wong dekne dhewe ra kepengin seperti itu dan dia juga enggak tahu. Jadi sing diceritakno ning kitab-kitab Ihya, sing diceritakno katalah cerita-cerita seperti itu. Akhirnya malah sing nyolatin wali abdal, jadi seorang mukhonnis meninggal karena masyarakat itu mengucilkan, malah sing nyolati wali-wali abdal, dikongkon pangeran, diutus pangeran bahwa itu hamba pilihannya Allah. Ya kita tidak pernah tahu. Paham gitu, terus yang diceritakan oleh kaum Nabi itu ada fi'lu, eling-eling apa? Ada apa? Fi'lu. Mulanya teman ini disebut latak tuun al-fahisha, berarti ada apa? Fi'lu. Ya kamu melakukan kejelekan. Paham ya? Berarti ada apa? Fi'lu, ada perilaku melakukan kejelekan. Kalau terus nanya, qulil hamdulillah wa salamun ala ibadil ladzina istofa. Terus Allahu khairun amma yusyrikun. Qul ngucap sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Allah. Niki oleh nafsir Imam Suyuti ala halaki kufarin umami ing atase rusake tontake pira-pira wong kafir al-madiyati kang wis kliwat al-umamil madiyah niku ala halaki kufarin umami ing atase enteke utawa rusake pira-pira umat al-madiyati kang kliwat wasalamun utawi keselamatan ta salam keselamatan iku ala ibadi iku atase pira-pira kawulane Allah kawula sing piye alladzina rupane kawula istofa kang milih sapa Allah. Yeah. Kang milih sapa Allah, maksudnya istofahum ya milih ing alladzina istofa. Allahu ana to te Allah bitahqiqil hamzaten Allahu wa idari saniyati alifan Allahu wa tasyura nasil hamzah wa idkhalu alifin ing labona alifin al musahalati antara hamzah sing ditasil wal ukhra lan hamzah sing liya wa tarkihi lan tinggal idkhal. Iku masalah kira asab Allahu ana to te Allah khairun iku luwih apik liman kedhe wong yak kudu kang nyembah sopman ing Allah. Amma dibanding perkara yusyrikuna atau tusyrikuna kang lakoni syirik sapa ngake. Allahu khairun amma yusyrikun amma tusyrikun. Bitta iklan tak tusyrikun wal ya ilan ya napa yusyrikun. Ahli Makkah nek diwaca ya berarti ahli Makkah tegese ahli Makkah bihi nglakoni syirik bihi lan apa. Ail alihatu tegese ana ta te pangeran khairun luwe apik. Ail alihatu tegese ana ta te pira-pira pangeran. Iku khairun niku pangeran sing dipengerakno maksudnya. Niki jamak paling bohong di dunia. Khairun iku luwih apik li abidiha kedhe wong sing nyembah alih. Kula terangno masalah jamak, masalah mufrad tasniyah. Wong ini sing ra seneng lah kudu ngrungokno. Mau coba peperak seneng nahwu terus ra ngrungokno iku jenenge kriminal gitu. Kula nate ngisi seminar tentang ilmu tafsir. Teng kajian. Kula terang. Allah niku nyiapno tauhid, rungokno. Nyiapno tauhid itu mulai dengan logika akal. Ya akal ya akal. Akal logika. Dua dengan lughat, ya, dua dengan lughat. Terus tiga dengan asmaul musammayat. Napa asmaul musammayat? Misalnya sampean saya kita bedheki. Ini rungokno kene. Kalau sampean ngaji nahwu, Zaidun itu berarti satu Zaid. Kalau ada dua Zaid datang, sampean bilang apa? Jaa Zaidani, ada dua Zaid. Terus ketika Anda mengatakan dua Zaid itu harus ada dua Zaid, apa satu Zaid? Tidak, saya jawab. Harus ada dua Zaid. Karena ada dua Zaid, kamu bilang Zaidani. Kalau Zaid itu banyak, kamu bilang Zaiduna, beberapa Zaid. Makanya kata kitab Al-Kamus As-Sikhah, kamus yang paling dipakai para ulama itu kan ada kamus Jawahirus Sikhah yang dikarang Imam Jauhari itu. Masih ada sarannya lagi. Itu beliau bilang, di bahasa Arab itu jamak yang bohong itu hanya satu, yaitu jamak alihah.
Kok aneh? Tuhan, keyakinan sampean Tuhan yang hakiki itu berapa? Satu. Yaitu Allah. Mestine lafaz tu ilahun niku pangeran sitok. Nak hakikate pangeran sitok ora oleh ditasniasno ilahani, ada dua pangeran. Apa meneh dijamakno alihah beberapa pangeran. Lung pangerane sitok kok jamak. Lah ya nak alihah pira-pira pangeran kan berarti jamak, berarti ana pira-pira pangeran. Padahal hakikate pangeran satu. Sekarang Zaid hanya satu. Kamu nggak boleh mentasniahkan lafaz Zaid. Zaid mau sitok kok kowe muni Zaidani. Zaid mau sitok kok kowe bilang Zaidu. Makanya kata ulama-ulama yang ahli kamus, ahli bahasa mengatakan tidak biasanya tasniyah dan jamak berdasar asumsi, tapi berdasar hakikat, kecuali lafaz alihah. Lafaz alihah sudah dijamak tapi berdasar asumsi. Asumsi itu wong kafir meyakini ada alihah, akhirnya terpaksa lafaz ilah dua jamak alihah. Padahal hakikatnya orang mungkin jamak, wong pangerane sitok kok jamak. Jadi jamak yo sing bodoh ni. Mana kalau nanti ngetes, kalau rian mulang sekolah tinggi tak tes, lafaz ilahun, iku jamake opo. Nah, tapi santri sebetulnya tak ulang. Dia, ya orang sing jawab pinter, jamake bohong Gus. Mereka ilahun jamake bohong. Mereka ilahun pangeran mesti tok, ora iso mbok jamakno. Alihah engko kowe darani pangeran pirang-pirang. Iku pangeran. Sebab itu lafaz alihah kalau disebut Quran itu pasti disebut dengan asumsi yang keliru. Iku misalnya kullau kana fihima aliyatun, andekan ada alihah. Bukan ada alihah tapi lau itu andekan, karena tidak akan pernah ada alihah. Terus ketiga, orang menjadi kafir atau murtad karena salah musamayat. Salah apa? Musamayat. Salah penyebutan nama. Sebab itu Nabi Adam pertama jadi Nabi itu pangeran marahi wa allama Adamal asma. Sama saya kita bedai. Andaikan Nabi Isa itu didatangkan di Wonokromo sini, di polling semua orang Wonokromo pleret kumpul, terus Nabi Isa diletakkan di lapangan. Orang akan komentar itu siapa? Itu Nabi Isa, itu manusia. Cara mbok sugoi bakso, ya jenenge manusia yang memakan bakso. Gak mungkin Nabi Isa bakso terus sing takul bakso mendingin aku alhamdulillah aja berdijajani pangeran mau tak bakso rong mangkok. Mungkin enggak orang komentar begitu mengatakan alhamdulillah mau sing tuku baksoku pangeran tek rong mangkok. Mungkin enggak ada jawab saja. Enggak mungkin, tetap fitrahnya manusia akan mengatakan Isa itu manusia. Paham itu maksud? Andai kan orang sesuai fitrah pasti mengatakan Isa itu manusia dan tidak ada kaitannya dengan kemungkinan menjadi Tuhan. Ini jenisnya salah musamayat. Begitu juga batu. Batu yang dipahat menjadi Lata, Uzza dan Hubal. Itu andai kan Anda orang arsitek atau andai kan Anda siapa saja atau anak-anak kecil pasti bilang, wah ini pahatannya bagus. Ini batu dari mana? Pasti sepakat ini batu yang dipahat. Namanya batu yang dipahat. Tapi wong kafir ku saking gobloke, mbok saking kesuwene goblok, ngerti-ngerti asumsine iku pangeran. Terus wong rono ngerti-ngerti ngekeki sesaji. Mbah Lata dongakno nggih kula rezekine jembar. Sing Lata iku sapa? Kok ujug-ujug mbok arani pangeran atas nama apa? Ini batu. Lah mulane jare pangeran nak ngenyek wong kafir in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma nazzalallahu biha min sultan. Sebagian ayat ma anzalallahu biha min sultan. Wong watu kok barani pangeran iku karena salah nopo? Nah. Waktu bali wong sing percaya wit gedhi iki ngandung apa angger liwat amit mbah nggih. Bareng neramit ning omah wetenge lara jare kualat wit gedhi. Lha pancen bar mangan sembukan yo lara. Lha itu kesalahan nopo? Musalah. Lah salah nama itu yo berat. Agar salah nama sak teruse nggih. Nah, itu termasuk sebagai kafir, uang salah. Nah, itu berat. Mulane Nabi Adam diwarai nama. Ini jenenge watu. Ya nak watu berarti makhluk, nak makhluk gak pangeran. Iki jenenge Isa. Isa itu manusa ya wis, nak manusa ya manusa ora pangeran. Nah, tapi uang kafir pinter memutarbalikkan fakta. Terus seakan-akan itu. Mulane termasuk uang ngaji tauhid kon ngaji lugat. Ngaji lugat itu ben roh nak hadza hajarun.
Ya hajar, hajar itu watu. Nah, watu ya berarti laisa bila jenenge watu ya ora pengiran. Tapi mereka mengkhela-khela iku pengiran, iku Lata, iku Uzza, iku sembahan. Ya, mulane wong aja geman salah nama. Salah nama itu berat. Nah, mulane pengiran itu nama wae dipikir. Mulane kalau nanti ngaji tentang Bukhari ini, nak kaji Nabi guyon, sahabat itu kadang ora paham, nak kaji Nabi sing marahi, menjen Nabi. Ya pancen sahabat yang menusuk ya, sering ora paham. Di barbar ora tahu kagum. Sesuk Nabi sing marahi, ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an lisat maqraisin walana. Ini hadis Bukhari. Para sahabat, kowe kok gak tahu kagum, kena apa jenengku Muhammad? Nggih boten Kanjeng Nabi nggih biasa mawon temannya dipilih ora pangeran aja repot. Ngene lho dari Nabi Muhammad. Nabi ya lucu. Aku dipilihno jeneng Muhammad ben musuhku bingung. Dadi pangeran bela aku nganti jenengku dipilihno sing bingungno musuh. Maksudnya seperti Kanjeng Nabi nerangno. Kowe roh aku dijerakno apa mbek pangeran? Ya Muhammad. Muhammad nanti diterjemahkan orang yang dipuji. Iku Abu Jahal, Abu Lahab bingung tenan anggere misoi jancuk Muhammad. Iku nek diterjemahkan jancuk wahai orang terpuji. Lah yo ya jeneng akhire sahabat guyu kakak iyo, pinter tenan pangeran. Dadi pangeran saking pintere, jeneng wae dipikir. Iku jenenge nabi jeneng sing bingungno musuh. Mergo nek Abu Jahal misoi jancuk kowe Muhammad. Nek diterjemah jancuk kowe he orang yang terpuji. Dadi anggere Abu Jahal pe ngamuk. Woi iki ana wong nganti konflik ngene gara-gara ajarane wong sing terpuji. Wong bingung ya. Nah iya wong kafir Quraisy bentrok gara-gara sitok iman sirok kafir akhirnya konflik horizontal. Karena kafir horizontal dari Abu Jahal bolak-balik iki gara-gara wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal tanya, piye to? Kowe ku ngenyak Muhammad kok amen muni orang-orang yang terpuji. Lha iku jare Kanjeng Nabi nyeling sahabat, kowe ora tau gawok Allah milih jenengku. Pancen yo ora paham yo. Ya boten harus ngene lho. Pangeran milih jeneng kowe sing bingungno musuh. Ya iku angger wong suape mangkel be aku bingung mergo tetep nyelok aku ya Muhammad. Ya nggih, misal wong kafir gelem ra gelem kan. Ya Muhammad. Kowe kok gawe ajaran anyar, berarti nek terjemah, "Hei orang yang terpuji." Jadi bingung. Akhirnya sahabat, iku hebatnya pangeran. Nak milihno kekasih jenenge wae dipikir dipilih. Ora kaya kowe jujuk jeneng ora karu-karuan. Kadung keliru tapi kira nabi keliru ora apa-apa. Artinya gak perlu dipersiapno khusus wong ora napa. Ora nabi. Jadi ora usah terus jenenge dilelek tetep elek wae. Paham sih kalau maksud. Mulane iku teng hadis Bukhari ala ta'jabuna kaifa yasrifu wa an lisat ma quraisin walana. Nabi terusno yal anu namudammaman wa astamu namudammaman wa ana Muhammad. Jenenge wong sing dipisui kudune orang yang hina. Mestinya mereka mengatakan ya mudammam, he wong sing hina. Tapi kok malah nyelok aku ya Muhammad. Mestinya Abu Jahal nyelok Nabi Muhammad ku ya mudammam, he wong sing hina. Wong Abu Jahal kok nyelok musuhe muni ya Muhammad, he wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal suatu saat pinter, ngundang Muhammad itu ya mudammam. Endi mudammam ning ndi? Wong ditakoki muni ra ono ning kene mudammam. Anaknya Muhammad deh. Yo maksudku Muhammad, akhirnya tetap muni Muhammad kan. Maknane Muhammad wong sing iku Kanjeng Nabi. Dadi jenenge dipilihno pengira. Ngerti-ngerti mau ditiru Mustafa barang iki. Mulane aku ora trimo, Kak. Kula cara di hak fatwa iku jeneng Mustafa tak haram. Tapi kula ora di hak fatwa. Piye wis kadung akeh. Ya wis kadung tapi tak jamin dihisab sampeyan. Tapi ya ora apa-apa, Pangeran Rahman wis tetap selamat insyaallah. Ngono wae. Tapi aja terus nomen ada anak aja tidak. Kemanane Mustafa wong pilihan jebule sekolah ra munggah kan yo. Jadi pokoke bingung no. Paham iku Pangeran. Terus saiki Karbala nggih ngoten critane. Sayyid Husain itu cara sampean dikabuluti temuti, ditegir kabudut temuti. Tengkar. Niku Sayyid Husain itu diminta datang oleh orang-orang Kufah dan mereka mengklaim akan membiat beliau jadi khalifah. Karena Sayyid Husain butuhkan Nabi, husnudzon mawon, serap pikiran macam-macam, beliau yakin bahwa orang Kufah itu baik.
Dan ketika konsultasi sama Ibnu Abbas berarti sama pernah mbah, karena Ibnu Abbas misalnya kanjeng Nabi. Ibnu Abbas kan Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Sementara Husain itu putune Nabi, berarti mbah misanan gitu. Ya mbah misanan. Sayyid sinten Ibnu Abbas ngendikan ya ibna ammi al-Kufah latafi. Jadi nganggo nama wong Kufah iku latafi, wong Kufah iku ora iso nepati. Tapi Sayyid Husain masih percaya, masih pede. Hasil-hasilnya beliau berangkat. Ketika beliau berangkat sampai dekat Karbala, delalah takok. Ya, delalah itu takok. Takok yang ngeten. Aina hadal manzil. Takok ambek pendere. Cung iki tok endi? Mereka jawab, hadza Karbala. Niki Karbala. Jadi Sayyid Husain langsung ngendikan, hadza karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun musibah. Delalah beliau dibantai, dikabunduti itu teng Karbala. Lah iya kok delalah, maksudnya sing dadi tragedi sejarah jenenge desane yo kok Karbala. Sing maknane karobun wa balaun. Jadi artinya pangeran nak gawe jeneng wis ya delalah kejadiane ngono, paham sih kalau maksud. Lah iya nggon coba delalah disi-disi jenenge yo Karbala. Paham sih kalau maksud. Karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu ben delalah kabudute Sayyid Husain ning Karbala. Yo Karbala tenan. Nggih napa? Nggih Karbala tenan. Bener-bener napa? Teng hadis nggih sami, wonten kabilah niku jenenge Aslam. Niku sedurunge Nabi dadi nabi, jenenge kabilah Aslam. Nggih ana kabilah jenenge Ghifar. Delalah wong dua kabilah iku wonge apik-apik. Ketika Nabi dadi nabi terus do Islam. Mulane Nabi yo arek ngendikan Aslam salamah wa Ghifar ghafarahu. Wong Aslam dislametno pangeran, wong Ghifar disepuro pangeran. Ana kabilah iku jenenge Usayyah. Usayyah iku delalah masyarakatnya nakal sampai membunuh utusane Nabi. Mulane Nabi ngendikan Usayyah asat Allah wa Rasulullah. Dasar Usayyah penggaweane maksiat. Ku nunjukno nak pangeran iku kabeh iku wis dipikir. Delalah yo kejadiane ngono. Paham ya delalah iki kejadian. Itu disebut wa allama adamal umpama wong gak salah nama iku ora ana wong musyrik. Mergo darani Isa basyarun, darani watu yo hajar. Gara-gara salah nama Isa darani ilahun, watu darani ilahun. Akhirnya salah nama diakibat salah tahu. Kalau wong mbek bojo wedi gara-gara muni garwa sigare nyowo. Wong kok ora ngono bojo iku belahan jiwa. Berarti nak bojo mbok pegat jiwa hilang separuh. Ya akhirnya berlebihan. Akhirnya wedi bojo tenan. Dan ada bahasa Arab ora, bojo bahasa Arab zauja, zauja itu pasangan aja dipikire, ora ya ora zauja. Semono ae kok angel. Coba kan ora bojo garwa, dari sigare nyawa tukaran terus. Kadang orang sing tiang wingking, maksudnya apa meneh? Badhe rembukan mek tiang. Aneh-aneh terus pokoke bahasa nak keliru wis berat. Ya nak keliru napa? Mulane wong itu ngawal tauhid itu sebagian faktor bahasa. Mulane nabi-nabi kono napa? Inhiya ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sing samaitumuha antum wa abaukum. Kamu salah menyembah itu karena salah memberi nama. Akhirnya Anda menyembah sesuatu yang salah. Diawali salah memberi nama. Wong Isa kok darani pangeran. Akhirnya mbok sembah. Wong Isa mbok arani manusa. Ya contoh gampang atau Nabi Isa rawono negene jenengan terus sugoi sate atau sugoi es teh. Bariku munjuk. Masa kayak muni, alhamdulillah pangeran tersudahar. Mungkin enggak ada bahasa seperti itu. Enggak mungkin kan orang pasti bilang alhamdulillah Nabi Isa yang manusia makan. Dan dengan bahasa ini tidak akan menuhankan Nabi Isa. Ini nanti rambayar sih, alhamdulillah wau pangeran utang dulu. Wah malah perkara. Malah peron ono pangeran. Nah bodoh misalnya Hubal Lata yo tahu tenan, kena bledek utung kena apa terus Masya Allah pangeran ini perodo. Mengenai masyhur ono wong Bedui ape itikaf ning Lata, akhirnya masuk Islam gara-gara apa? Pas dene itikaf iku ana luwak iku nguyuh pas dase Lata. Pas dene itikaf.
Terus dia ini masyhur tenggene citaring. Ailahun yabulu alai salaban. Mosok pangeran trimo duyoi luwak. Kredene Islam. Mas gak mutu pangeran Islam. Pangeran duyoi luwak. Lah yo umpama awale ora usah ngono-ngononan, pokoke iki watu Mojokerto terus dipakat wong Muntilan terus dituku Abu Jahal bar terus kamane wis critane ya tetep watu. Jadi ora mikir asal usule watu langsung dianggap pengira. Iku anggere ana salah dimulai India illa asmaun samaitu. Mulane kadang salah wong di bupati salam barang itu atasan, kita bawaan. Sing maring ngono iku sapa? Jadi kira ada drengki itu manusia, saya juga bupati sibuk, wajar atasan sibuk aja nih. Iku wong ngalor ngidul, aku yo ngalor ngidul. Itu kan biasa. Gara-gara salam mbok bahasano iki atasan. Kowe bahasano diri sendiri. Yang salah bahasa mesti salah perilaku. Akhirnya kita takzim. Jajal kowe roh bupati mbok gubernur. Ono swargane ra mesti. Aku Mustafa mesti. Wah, mesti keren kowe. Mesti GR maksudnya ora mesti swargane. Lah ya kan begitu. Misalnya Anda pakai ukuran soleh, terus melihat presiden atau gubernur, kue GR soleh kue, terus gak pati hormat. Mereka kue GR soleh kue. Tapi nak pakai terminologi bahasa itu atasan saya harus nurut atasan saya, terima rakyat. Mesti milih takzim. Milih apa? Jadi uang nak salah istilah pasti ada akibat di perilaku. Ya umum misalnya kan istilah bojo. Oh cahaya itu yang makani aku, yang biayai aku, mesti kayak melete. Tapi nak mau digarwo. Wah, si garing nyawa, rata urusi nyawa ku hilang tenan. Wah, nanti kita kau itu yang nak cara jenengan Gus bojo kok, ya jauh-jauh gitu. Jauh-jauh pasangan, soalnya bahasa Arab bojo itu jauh-jauh. Bahasa Arab itu lebih sederhana dari bojo itu jauh-jauh. Atau imro'ah atau fir'aun, imro'ah itu sopo. Ya sebenarnya jadi biasa. Bojo hebat itu tentang Indonesia. Bahasanya nopo, garwo, si garing nyawa, si garing jiwa raro. Jadi eling-eling itu terus ngendikane kamus as-sikha iku ora ana tasniyah sing bohong kaya tasniyah lafat nopo ilah. Ya ora ana jamak sing bohong kaya jamake lafat ilah. Kudune ilah gak duwe tasniyah ya ora duwe jamak. Mergo ora bakal ana pangeran loro. Berarti nek kowe muni ilahani pangeran loro, berarti ana pangeran loro padahal pangeran mok sita. Mangane kena tes ilahun jamake apa? Jawab bohong Pak Yai, mboten enten. Tapi ngendikane kamus as-sikha lafat ilaha alihah wis kadung wong Arab ana jamak. Mergo wong Arab goblok. Mulane ngendikane ulama ahli lughat jamak yang karena kesalahan yang bikin jamak karena kesalahan yang nopo bikin. Mulane pangeran nyiapno tauhid itu macam-macam ya, termasuk ngangge lughat geleng-geleng sebagian itu ngangge lughat. Niku sing disebut wa innahu napa sebutin wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundzirin fi lisanin arabiyyin mubin. Terus sebagian hujjah Allah itu berupa apa? Bahasa. Kados wau. Allah nyiapno Nabi Muhammad diparingi asma Muhammad. Wong sing terpuji. Nganti musuhe wae nak manggil ya Muhammad. Berarti maknane manggile orang yang terpuji. Amman khalaqas samawat. Amma yusyrikun tusyrikun bil ya iklan ya wa ta'ilanta. Ahlu Makkah bihi musyrikna lan apa? Ail alihatu ana ta utahi pangerane mereka sing disembah iku khairun luwih apik li abidiha kedue wong sing nyembah ning gone alih. Aman ana ta tidak khalaqa kang gawe sapa zat as-samawati ing pira langit wal ardh lan bumi wa anzala lan nurono sapa Allah laku maring sira kabeh ta manfaat di sira kabeh minas sama saking langit. Awan nurono maan ing banyu. Bareng awan nurono fa'ambatna mongko nukulna ingsun fi ing dalam lafat fa'ambatna fihi ku tetep ing dalam lafat fa'ambatna iltifatun utahe berubah minal ghaibati sanging domir ghaib. Mestinya kam fa'am bata, buatan fa'am batna tapi napa? Fa'am bata mergo sedurunge domir napa? Ghaib dipindah ila takallumi maring domir mutakal. Jadi sangka redaksi fa'am bata dirubah dadi napa? Fa'am batna. Bihi sebab mak ingsun nurono hadaika ing pira-pira pertamanan jamu hadika. Bahwa utawi hadika utawa bahwa utawi iki ku al-bustan. Iku bustan perkebunan al-muhawwat sing di pagri di perkebunan sing dipagri ini wong Arab nak dari napa hadikah nah bustan itu yang tidak dipagri
Sifate perkebunan data bahjatin kang banget api, khasane dikasih api. Jadi saking nikmate Allah, nggih nikmat tenan cara wong Arab delok perkebunan kurma anggur nggih seneng tenan. Wis seneng tenan wong Arab tandus nggih seneng tenan. Wong Jawa nggih biasa. Ora melok duwe dadi ndelok biasa. Cara sing duwe nggih napa? Seneng. Maka nalakum antum bitu sajarah. Maka ora ana iku lakum ngedi sira kabeh apa antum bitu yen to nukulna sira kabeh sajarah ing wit-wite hadaik. Kowe ra iso nukula wit, sing iso namung apa? Li adami kudratikum. Krana ora anane kemampuan sira kabeh alih ing atase imbat. Nah, imbatis sajarah. A ilahu Allah. Ana ta ana pangeran iku Allah sertane Allah. Manane la ora bakal ana pangeran liyane Allah. Bitahqiqil hamzatin wa tasilisaniyati wa idkhali alifin fi dauma alal wajhaini fi mawadihi asfa. Ing dalam panggonan kang pitu kados wingi. Sami Allah sertane Allah. Itu salah semua coba ilahu dan semua coba alihan ma'awah sertanya Allah anahu engkang bantu sapa Allah ing liyane Allah ala dalik ing atase imbatis sajarah ya ora bakal ana elek satike ora ana iku mau sertanya Allah sapa ilahun sapa pangeran liya nak liyane Allah ora ana pangeran berarti ora ana tasniah ilahani ya ora ana jamak napa alihah dieling-eling niku sampean delok tengene kamus sasikhan ning gone bab alihah niku wonten ndak pernah ada dalam bahasa Arab sing kesalahan tasnya jamak koyok lafadz napa ilah ilah alihah ilahani balhum balik utawi wong kafir ku kaum Ya'dilun kang nglakoni penyamaan sapa kaum maksudnya wong Allah gede padakno liyane jenenge Ya'dilun manane Ya'dilun yusriku nanti sing nglakoni musyrik sapa ahli Mekah musyrikna sapa ahli Mekah bila iklan wa musyrikna khaira wa liyane Allah alam ya man